syafa'ati rasuli wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam thumma ila arwahi abaihi wa ikhwani minal anbiya'il mursalin wa ashabi kullin wa likulin wa ila arwahi tabin wa tabi naumi isnatin wa imatin mustahidin wa muradihin thumma ila arwahi masyayikhina mu'allimina wa silsilati ulumina sansui biata ta'alif al-imam Abdillah bin al-Haddad walidain matfarin musan musta'ina jadiman faibasuni nasma jadiman sunnah wa usuli mafuri wa syuyukhim wa ahli silsilati ulumihim biniyati anna Allah yaj'alu minna yawri ayya wa la hawla wa la wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallim. Amma ba'd. Faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa ulumi wa matana bi madadi amin. Man amsaka antana wuli fudulis syahawat wa lam yunfik ma fi yadihi min fudulil amwal fa huwa mahrum. Halaman 15 nggih lek sing kitab anu nggih. Tengah-tengah niku ya. Wa qala man amsaka antana wuli fudulis syahwat wa lam yunfik ma fi yadihi min fudulil amwal fa huwa mahrum. Ngoten. Beliau mengatakan yang artinya nggih, man amsaka, siapa yang menahan diri untuk memperoleh keinginan-keinginan yang lebih, ngoten. Syahwat yang lebih, nggih, keinginan yang lebih, tapi walam yunfik ma fi yadihi min fudulil amwal fa huwa mahrum. Tapi dia tidak mau mengeluarkan, tidak mau menginfakkan apa yang ada di tangannya, apa yang dia miliki, harta kelebihan yang dia miliki, bahwa mahrum, maka orang tersebut niku mahrum, orang yang dihalangi, diharamno, orang yang terhalangi. Maksudnya lek wonten tiyang niku duwe dhuwit lebih, intine nggih. Tiyang sugih ngoten lah nggih, atau tiyange sedeng tapi duwike lebih-lebih, ngoten. Duwe lebih, tapi dia niki dengan uangnya tadi niku dia niku sangat super irit, ngoten lho nggih, napa jenenge, super irit ya. Ya medit nggih, kekir ya bakhil, ngoten lho nggih. Ambek napa irit nemen niku lho ya. Wis pokoknya dia niki ndak mau mengeluarkan uang bahkan untuk dirinya sendiri, ngoten lho nggih. Dadi duweke niku napa? Dia niku kepingin semangka, padahal duwe ana 100 juta. Kate tuku semangka niku sik mikir-mikir. Semangka regane sakniki piro misalkan nggih. Sak semangka niku 35 misalkan ya. Dia mikir-mikir, tuku ora wis duwe disimpen lho. Keinginannya niku hanya untuk kesenangannya itu hanya untuk mengumpulkan dunia, intine ngoten. Jadi dunia yang niku ya dia tahan nggih. Dia butuh apa gak tuku-tuku kasarane ngoten. Padahal duwe akeh, ngoten lho nggih, duwe wonten. Tapi dia tidak mau membeli nggih. Otomatis kan dia niki menahan syahwat nggih. Tapi menahan syahwat dirinya sendiri bukan karena Allah. Nahan syahwate karena nggih, karena dirinya, karena hartae aja sampe entek, ngoten intine kan ya. Dadi kelambine kaose niku nggih, kaos kerjae mulai anu sampai napa? 3 tahun, 4 tahun nggih pancet ae misalkan. Gak genti-genti bendina pancet niku, gak genti-genti. Kate ngumbah sik mikir tuku deterjen, ya larang ngoten nggih. Ken kate anu sik mikir malih, ngoten. Dadi diumbah paling seminggu sepisan misalkan nggih. Lek digawe ambuhe gak enak semisal nggih. Padahal duwe dhuwit lebih. Beda lek gak duwe dhuwit lebih lho nggih. Lek gak duwe dhuwit lebih nggih tiyange memang gak duwe nggih gak masalah, ngoten. Malah niku sesuai dengan kehidupane, ngoten ya. Sesuai dengan harta yang dia miliki.
Dadi lek sampeyan niku gajine 2 juta misalkan ya, kebutuhane niku mek 1 juta, kepingin tuku nopo tapi gak gelem. Ngoten lho ya. Ini pada dasarnya kan nanti menyiksa diri sendiri. Padahal mampu loh ya. Maksudnya sing 1 juta niku gak digawe apa-apa. Ngoten lho nggih. Dia niku mek kumpulno omah nggih wis duwe misalkan ya. Duweke gak digawe bangun omah nggih mboten. Duweke digawe anu nggih gak, ngoten lho nggih. Gawe ngeramut ternak ya gak, kate gawe bisnis ya enggak nggih. Tapi tujuane pokok dhuwitku cek akeh, ngoten. Dadi engko lek ana acara ana apa tak gawe klambi sing larang siji ae misalkan ya. Cek ketok larang Dek ngarepe wong misalkan lho nggih. Nah, tapi kepingin rokok nggih ngenteni tahlilan, lek ana tahlil rokok baru di supuk rada akeh waranang sing duwe. Oleh enggak tak pek kabeh. Nah, misalkan lho ya. Padahal duweke lebih, ngoten lho nggih. Ken kepingin bakso ya gak tuku-tuku misalkan. Padahal semisal tuku 2.000 nggih saged, ngoten lho nggih. Tapi gak gelem ngetokno dhuwit blas. Niki biasae lek tirose lho ya, tirose resepe wong Cina lak ngoten nah kadang. Kepingin napa ya mangane bendina ya mie tok gak wonten mangan liyane. Dhuwite dikumpulno ngene alasane lek wis tuwek bacek saged nikmati ngoten. Tapi ketika muda kan mahrum. Dia niki terhalang dari napa? Dari keinginan dunianya nggih, dari napa? Keinginan diri, keinginan perute dia tidak mau melaksanakan, ngoten. Berarti ndek duniane sudah dihalangi dari merasakan nikmat hartanya, ngoten lho nggih. Teng donya niku gak iso nikmati hartae, ngoten. Karena kepingin napa semangka wau ya gak tuku-tuku, ya. Kepingin niki sing wau lho nggih. Tiange medhit lho karena bukan karena nahan syahwat kayak kita poso ngeten mboten ya. Nggih. Niki wonge saking medite, ngoten lho nggih. Dadi kepingin mangan iwak ayam, nggih. Wis tuku napa jenenge? Tuku ndase tok misalkan ya. Atau napa cekere rada murah lumayan misalkan nggih. Wis tuku niku tok ya, ben taun gak tau tuku daging. Ya. Padahal mampu lho nggih. Nggih. Lek kate tuku daging ngenteni hari raya besar misalkan. Akeh daging dikirimi, wis gak usah tuku. Nggih niku gawe setahun misalkan ya. Disimpen dimangan titik-titik, ngoten. Padahal mampu, ngoten lho ya. Beda lek gak mampu lho ya niki. Padahal dia mampu, ngoten. Tapi menahan diri karena ngumpulno duit nggih. Tapi duwe akeh tirose musannaf walam yunfik ma fiyati. Dia juga tidak mau menginfakkan harta yang dia miliki. Nah, medhit gawe awake dhewe, nggih medhit gawe wong liya. Maka teng donya wau dia niki dihalangi dari merasakan nikmat hartanya, di akhirat pun dia niku juga dihalangi tidak mendapat pahala harta yang dia miliki. Kan benten lek tiyang duwe dhuwit 100 juta wis tak tokno 1 juta misalkan nggih. Tak gawe sedekah misalkan. Nah, tak gawe takjil seminggu misalkan ya. Nah, lek gawe nggarap dhewe lak cukup sak cukup-cukupe dicukup-cukupno ngoten lah ya, semisal mawon nggih. Nah, lek kaya ngoten kan sik entuk ganjaran. Nah, lek niki mboten nggih. Hartae lebih ya disedekahno ya ndak nggih. Digawe keinginan sendiri juga tidak, tapi cuma disimpan saja. Terus wonge mati nggih. Lah ya gak nang mengkono gak mengkono ngoten lho nggih. Gak kesana ya gak kesana. Gak nang donya nggih gak nang akhirat. Hanya sibuk mengumpulkan dunia saja ngoten. Nggih rugi ngoten lho nggih. Ya rugi mek ngumpulno tok, ngoten lho nggih. Dadi lek duwe sampean kepengin napa, pokok lebih tapi lho nggih. Lebih dari anu kepengin napa nggih. Lek sampean tujuane medhit ya mestisan dibelanjakno. Tapi lek tujuan sampean niku agar syahwat saya tidak terlalu liar misalkan, nggih apik lek ngoten. Nggih kaya ulama-ulama ngoten nggih. Wonten napa? Ulama niku gak mangan semangka pirang puluh tahun nggih. Karena menahan diri. Maksudnya meskipun mampu tuku nggih gak tuku-tuku. Karena dia menahan diri agar syahwate ndak terlalu liar kasarannya. Ngoten. Karena keinginan sendiri, bukan karena medit. Ngoten. Karena nafsune cek gak mokong. Ngoten lah intine nggih. Lah ini lak mboten nah. Nafsune ngumpulno dhuwit.
Ngoten. Walladzi yatamatta'u bima fi yadi minad dunya wa yunfiqu fi syahawatihil mubah ahsanu halan minhu. Orang yang mengumpulkan dunia, ngoten. Dunia dikumpulno kerja, kemudian hasil kerjanya niku hanya digunakan untuk senang-senang dunianya saja. Ketika dia mangan nggih kudu tuku iwak sing enak, ngoten lho nggih. Gak gelem lek gak enak nggih dengan duit uang yang dia hasilkan. Kemudian ketika minum, nggih harus beli air mineral yang botolan koco niku misalkan ya larang ya. Kan wonten aqua sing botolan koco misalkan ya larang nggih. Gak gelem gak kecuali kudu niku misalkan. Kemudian malabisiha. Gak gelem pakaian kecuali minimal regane niku minimal 500.000. Ndak mau yang di bawah 500.000. Kaos kaki kudu 1 juta misalkan nggih. Gak oleh kurang teko sak monten semisal mawon ngoten lho. Tau gak usah dhuwur-dhuwur nggih. Nggih, pokok duwike kabeh nggih hartae niku mek digawe kepentingan dirinya, ngoten nggih. Nah, omahe diapiki ataupun hanya untuk pernikahannya saja, ngoten. Diinfakno ngoten kabeh, ngoten. Diinfakno dikeluarkan untuk syahwat yang mubah. Nah, niku tirosi ahsanu halan minhu. Masih lebih baik kondisine daripada orang yang medhit temen wau lho, ngoten lho nggih. Dunya nggih gak entuk, akhirat gak entuk. Nggih, meskipun orang yang semacam niki nggih, harta hanya digunakan damel dirinya sendiri, ngoten lho nggih. Hanya untuk napa? Kelambi kudu apik nggih, kendaraan kudu sing larang nggih. Anu kudu ngene-ngene dan lain sebagainya. Niku wong kaya ngoten kan nggih tetep ngikuti syahwat. Istilah lho nggih. Istilah itu kan biasanya abdus syahwat, ngoten lho ya. Orang yang nggih hambai syahwat. Hamba maksudnya bukan menyembah niki ya. Tapi yang dimaksud nggih dia ngikuti syahwati. Niku kondisine tirose musonef lebih baik daripada orang yang medit wau. Nggih meskipun kurang apik juga, ngoten lho nggih. Kan nggih mboten apik, nggih. Sedekah ya gak, ngoten lho nggih. Beda lek sedekah, ngoten. Gak ada duit akeh tapi sedekah nggih. Kayak kita misalkan nggih lek tirose ulama niku kan semisal kita niku tumbas kelambi anyar, kemudian kita niki menyedekahkan baju yang lama, niku tetap dianggap kebaikan, bukan sesuatu yang jelek, ngoten. Bukan sedekah kok elek, ngoten enggak. Sedekah kok second ya ndak. Niku sedekah sing apik pisan. Meskipun kelambi sing dikekno second. Tapi nggih niku tuku kelambi sing second dikekno. Ngoten. Nggih, second kita ya kadang ya wis bolong-bolong bedak-bedak gak patut dikekno. Lek wis gak patut nggih aja dikekno ya. Patute digamel gombal gawe serbeti ya atau sampean modif dhewe ya diketok baru dikekno nggih. Napa celana bolong-bolong lak sakniki dimodif ya dadi tas nggih. Dadi wadahe HP wonten ing dadi gantungan kunci levis-levis ngoten lak ngono ya. Bolong-bolong anuwe dhuwure sik apik dijahit ngoten tok wis dadi tas nggih. Gak apa-apa lek ngoten lho nggih. Tapi lek pun bolong-bolong gak iso digawe nggih. Aja disedekahno. Ngoten. Nah, niki wau kan niku atirose menginfakkan dalam syahwat yang mubah nggih. Tapi lek wonten tiyang niku nginfakno, duweke dikumpulno, tapi duit niki hanya untuk yang haram-haram saja, keinginan yang haram, nggih jelas kondisinya sangat-sangat jelek. Ngoten. Sangat elek, ngoten. Karena dia niku dikei nikmat kali Allah, kok nikmat niki ditawasuli ya, digawe perantara untuk ngelakoni kemaksiatan. Yang mana kemaksiatan niki ujungnya nggih pasti angsal siksane Allah. Nggih meskipun kita niku nggih menungso, ngoten lho nggih. Kata lali nih. Kadang-kadang mungkin kita niku menginfakkan uang ya untuk sesuatu yang asline kurang apik atau bahkan haram. Entah sadar entah tidak sadar, ngoten. Nah, tapi semisal pernah, ngoten lho, semisal pernah nggih, muga-muga disepuro ngoten ya. Semisal pernah.
Karena sesuatu yang haram niku nggih akeh asline. Cuma mungkin kita kadang sadar, kadang mboten sadar, ngoten lho nggih. Napa misalkan sampean niku tumbas napa apa nggih, mercon gawe ngageti tanggoe misalkan ya. Pompong riyaya wis tak tuku mercon sing gedhe, tangga cek kaget kabeh ya. Atau niku lek sampean niki rada anu Mbak anu ya. Lek sampean nyumbang son horeg ngoten misalkan ya. Sehingga menyebabkan genteng anue tanggoe rusak ngoten ya. Berarti sampean lak melok-melok urunan. Ikhlas soalnya sampean misalkan lho ya. Ikhlas ngekei. Semisal ikhlas, ngoten lho ya. Beda lek terpaksa gak ngekei kok malah kocokku sing dipecah misalkan. Lho kan kadang niku kita menginfakkan harta kita kadang-kadang ngoten lho nggih. Kadang-kadang ya ero haram nggih tetep digawe, kadang-kadang nggih gak sadar lek hal niku sesuatu yang haram. Ya nggih wau, muga-muga disepuro ya. Nah, tapi lek nggak ada harta sebaiknya lek gak didamel ketaatan nggih gayan sing mubah, gayan dhewe ngoten. Semisal mboten saged sampean infakno minimal jangan dipakai kemaksiatan. Apa? Kita kedah berusaha sungguh-sungguh dhuwitku niki aja gawe maksiat. Kula golek dhuwit wis keringete lumayan akeh nggih. Kan tenganuan lain kan wonten nggih. Ada beberapa dosa yang bisa diampuni nggih gara-gara dia bekerja ngoten. Karena kerja ingin gawe nginfaki keluargae dan lain sebagainya nggih. Tapi mosok hasil keringet sing kayak ngoten moro digawe haram. Ya kita pikir-pikir ngoten lho ya. Niku dirose beliau ya. Yang berikutnya beliau mengatakan waqala la yakmulu halud da'i ila rabbil alamin hatta yasira qawluhu wa fi'luhu hujjatan ala jamil mu'minin. Niki bahas ulama ngoten lho nggih. Ulama niku kan dirose warasatul anbiya ya, pewaris para nabi nggih. Terus dirose beliau layak mulu tidak sempurna kondisi tingkah seorang pendakwah ila rabbil alamin. Tapi niki sanes pendakwah-pendakwah dai-dai nggih. Maksudnya pendakwah niki orang yang mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala. Istilah lainnya biasa sebutannya mungkin mursyid ya. Wis pokok tiang sing ngejak nang Allah. Ngoten. Lek kita umumnya sampean sing mulang sampean dadi guru ya ngejak saisoe kan. Ayo maca Quran nggih. Ayo ngeten nggih, ayo salat duha. Ayo napa nggih. Men mulang SD arek SD lah ngoten ya. Ayo maca ndonga ngene nggih. Nah, tapi nu kan ngejak zahire, ngoten lho nggih. Lek sampean ngejak dia niku nang Allah langsung kan ya gak sian. Ngoten kan? Nah, lek sing dimaksud beliau niki orang yang memang bener-bener bisa menjadikan orang niku dekat nang Allah, ngoten. Niku wong sing kaya ngoten niku enggak sempurna dirose beliau hingga ucapan ambek perbuatan niku bisa hujjatan ala jamil mukminin, menjadi hujjah bagi setiap orang mukmin. Nah, nggih. Orang kaya ngeten niki contohe anu napa? Dia niki ilmune kuwat nemen, ngoten. Ilmu ngajak nang Allah nggih. Ngerti napa? Ngerti batin ambek zahire murite misalkan. Ngoten. Kemudian dia juga ucapane kali perbuatane niku bener. Perbuatane niki membenarkan ucapane membenarkan perbuatane. Nggih. Semisal dia niki sedekah sing wake misalkan ya. Tapi dia juga sedekah, ngoten lho nggih. Salat to bengi 20 rakaat, tapi dia nggih salat, ngoten lho nggih. Atau napa misalkan kawino ya dia kawin, sing sunah tapi lho ya. Napa malih? Atau semisal dia niku ngongkon darusono, tapi nggih dia darusan semisal, ngoten lho nggih. Dadi ucapane kali perbuatane padha. Ojo dadi wong sombong, dia ketemu tiang ya gak sombong, ngoten. Ojo titik-titik ngambekan misalkan nggih, ketika ada orang merendahkan dirimu. Dia kenyataannya pernah kita lihat pas direndahno wong nggih, Kak.
napa? Ya gak merendahkan dirinya juga tidak napa? Pokok sesuai kali omongane, ngoten lho nggih. Nah, dan lain sebagainya, ngoten. Berarti lek wonten orang ngejak nang Allah kaya ngoten, niku nggih tirose sempurna. Nggih, tapi kan sampean semrap Mbak nggih. Tidak napa? Setiap orang meskipun gak sempurna, niku tetap wajib ngejak apik. Ngoten nggih. Meskipun gak sempurna, ngoten. Kita ini mboten sempurna, nggih. Napa ustad kata kan sebagian ustad ya gak sempurna. Tapi tugas mereka ya nyampeaken napa sing dimiliki. Sing dimiliki loh ya. Lek kelebihan dari yang dimiliki dia ndak punya, ya kewajibannya sinau malih atau dia napa jenenge takon nang wong dhisik baru jawab. Semisal lho nggih. Mboten langsung jawab, semisal gak ro ngoten nggih. Tapi ngoten lah nggih. Setiap orang niku pasti ana kekurangane nggih. Dadi kaya di Indonesia nggih kenyataan kan lek cara level keilmuan ya asline sik rada sik kalah kali di luar ya. Lek tiyang Indonesia saged apal Arba'in Nawawi, tiyang luar apal Sahih Bukhari. Lah kan sak sanate. Arek cilik-cilik barang kan sing apal nggih. Wong Afrikaan niku ya. Saged apal Sahih Bukhari ya sak sanate nggih. Lek ndek mriki niki wisuda hatam Quran, teng luar negeri niku ana wisuda hatam hadis pisan. Berarti Qur'ane nggih wis hatam pisan. Ngoten lho nggih. Wisudae nggih wisuda ngapalno hadis. Lek sampean delok Sahih Bukhari pirang ewu niku 6.000-an lebih. Nggih. Sahih Muslim barang nggih. Dadi cara keilmuan kan asline ndek mriki yo kalah kali wong luar. Lek napa jenenge kuantitas ya jumlah niku memang banyak. Nggih. Tapi sampean nang embong ngeten wis poso ngeten lho sampean nang embong ya. Nang kono ketemu tiang rokok, nang kono ketemu wong mangan bakso. Nang kono ngen ketemu wong nopo dan lain sebagainya wis macem-maceme tiang. Padahal wonge ya Islam, ngoten lho ya. Kenyataan nggih kudu diakoni kan. Dadi lek ndek mriki ya akeh kurange nggih. Tapi paling enggak siapapun yang ngejak kepada Allah intine nggih, gak ngejak nang setan, ngoten. Niku nggih harus diusahakan ucapan perbuatan ini niku sama. Sehingga orang niku akan memandang, oh, sing napa ustad niki perbuatan ambek omongane klop. Nggih, pantes ditiru misalkan. Ngoten. Niki aja sampean belokno, bukan berarti napa perbuatan ambek ucapan niku hujah nggih sebagai dalil bagi orang mukmin nggih. Niku lek ketemu tiang ngombe khamr mara longgo ya gak nglarang gak nopo, malah wis ngumbi-ngumbi yo gak popo misalkan. Ya gak ngoten. Tiang pendakwan niku gak kira ngongkon maksiat. Meskipun dia kumpul ambek wong ngombe khamr. Ngoten. Minimal semisal kepin ngejak wong ngombe khamr, semisal lo ya. Dia niku mek longgo ngoten tok. Terus koyo ambu gak enak apa nggawe kata-kata nopo sekiranya dia tetap tidak menghalalkan khamr, ngoten. Tetap dia tidak ngongkon wong ngombe khamr. Lek tiange ngongkon ngombe khamr lah ya bahaya bagi dirinya sendiri. Malih dari sisi zahire menghalalkan apa yang haram, ngoten lho nggih. Dadi lek sampean-sampean nggih kadang kan ya kumpulane ngoten-ngoten ya. Kumpulane ambek wong rodok mokong-mokong ya, semisal nggih, gak poso nggih, gak salat nggih. Minimal lek kita kumpul ojo mengiyakan, ngoten tok lho ya. Jangan kita niku mengiyakan, ya wis gak apa-apa, gak usah salat wis awakmu gak wajib salat lho, gak oleh ngoten niku. Bahaya gawe diri kita. Ya wis kumpul-kumpul nggih ambek didongakno muga-muga wonge tobat, tapi ojo sampai ngomong kaya ngoten. Ngoten lho nggih. Lek iso nggih langsung dijak. Ngoten, lek iso. Lek gak iso enggak. Kadang kan nggih terpaksa kanca kerja. Nggih. Toponane dhewe rada mokong lah. Nah, iki ngageti wong niki. Guys, pokok ngoten ya. Dan masing-masing kita niku biasa ya
gelem gak gelem niku pada akhirnya ngen ngejak wong. Paling enggak niku ngejak bojo kali anake, ngoten. Paling enggak lho ya. Pada akhirnya meskipun mboten ngejak wong akeh. Paling enggak ya ngejak dulure, ngejak adike, ngejak sinten ndek sekitare. Berarti kita niku nggih termasuk dai, tapi bukan dai sing langsung nyedhakaken wong nang Allah, ngoten lho nggih. Tapi kita nggih berusaha wong niku cek kenal nang Allah. Ngoten. Dengan cara kita. Asal wau jangan cara yang salah sehingga kita niki melakukan kesalahan sing fatal. Sing kaya jare kula wau, tiange ngombe, sepurane yo tat aku tak ngombe. Ya wis gak apa-apa penggaweanmu ngombe misalkan. Sebaiknya dihindari ngomong-ngomong gak apa-apa niku. Ngoten lho. Nyerempet-nyerempet. Napa meneh lek ngomong iya halal iku, wis halal iku gaya awakmu ya. Tambah gendeng ngoten niku ya. Heeh. Nggih lek ustaz gak ro ya mungkin wonge lali, ngoten ro ya. Nah, tapi wis ngoten niku ya. Mangka kan dadi napa? Sampeyan sing dadi guru ngeten iki lak ya angel kan ya. Guru kencing berlari muridé guru kencing berdiri muridé kencing berlari. Gurune mek ngotori satu tempat, muridé sak kelas di kotori kabeh ya. Dadi guru kan serba salah kan. Kate ngamuk ya gak iso nggih. Kok lek ngamuk ya ngene. Ya tapi ngoten resiko memang. Ngoten lho nggih. Aman sing dadi guru ya kudu menyadari aku iki ya guru. Ya, kudu patut ditiru ambek muridé. Ngoten. Dadi kudu berusaha, ngoten lho nggih. Berusaha ya apa murid niki niru sing apik-apik. Nah, niku lek guru ya. Apa meneh murid sakniki nggih. Sampeyan kon ayo maca Quran. Sampeyan dulinan HP. Muridnya protes. Lah sampeyan dhewe lho Pak dulinan HP. Lah ngoten ae. Lek murid biyen Mas yo gurune lapo lek ambek gurune kongkon sesuatu ya dilakoni. Nggih, gak protes nggih. Ya apik asline kan kritik membangun nah. Membangun gurune ya cek dadi wong apik pisan. Wis paling gak berusaha ngoten lho nggih. Omongan kita kali ucapan kita niku disinkronaken, berusaha disamakan. Meskipun kadang-kadang ya gak padha, ngoten lho nggih. Kadang-kadang gak padha, ben-ben dipadakno malih. Nggih termasuk nang anake dhewe misalkan. Anak sampean kongkon ngaji tapi awake gak gelem ngaji Quran sing genah. Le, aku biyen gak pinter ngaji le, ya. Aku biyen ambek bapakku dijarno misalkan ya. Alasane ngoten ya. Gak diwuruki ngaji. Kon budal ngaji, cek pinter maca Quran. Tapi bapaknya gak gelem ngaji pisan. Gak gelem belajar ngaji sing genah pisan. Nggih kan padha ae ngoten. Anake ndelok bapak yo santai-santai ae. Wis pokok aku budal kok mulai yo santai pisan anake saketan. Lah ngoten nah. Jadi anak sampean-sampean kongkon pinter ngaji makhraje cek tepat, ya kita nggih berusaha juga untuk lumayan rodok tepat. Nggih. Meskipun pun tuwa tirose rodok angel belajare. Tapi sebaiknya husnudzon ngoten lho nggih. Ojo suudzon dhisik nggih. Angel lek dianu terus kan nggih dadi aman angen-angen sahabat-sahabat kan nggih wonten nggih. Mereka ketika sudah usia agak tua baru masuk Islam. Baru belajar, baru ngeten. Wa idza ra'aita nggih. Beliau mengatakan juga wa idza ra'aita. Kalau kamu melihat al-alima, orang yang alim, yufidu biqaulihi duna fi'li. Dia niki memberi manfaat ucapannya saja, tapi perbuatannya tidak. Omongane wapi nggih, tapi penggaweane welek, kotor, ngoten nggih. Fa'lam annahu nakis, innahu nakis. Ketahuilah orang alim semacam niku orang yang kurang. Maksudnya kurang sempurna, ngoten lho nggih.
Eh, dia niki napa nggih? Nggih wau nggih atak murunan nasab napa? Bil birri ya. Atak murunan nasab bil birri wa tansana anfusakum nggih. Atau ataquluna 'ala Allah ataquluna ma la taf'alun ya. Nah, omongane niku apik tapi perbuatane mboten apik. Nggih, aja main politik tapi wonge politik. Ngoten. Aja mangan duit pemerintah tapi dia juga dadi PNS. Nggih. Aja ngeten tapi dia ngeten. Ngoten lho misalkan ya. Eh Aja sombong tapi dia sombong. Nah, omongannya apik, ngoten lho nggih. Tapi perbuatannya yang jelek. Berarti orang kaya ngoten niku nakis. Nggih. Kita mboten menyalahkan omongannya bener, ngoten lho nggih. Kalau yang dia omongkan bener ya kita katakan omongannya bener. Nah, tapi yang kita salahkan perbuatannya yang tidak ditiru. Ngoten tok nggih. Aja terlalu nemen nggih. Kan lek yang terlalu nemen kan lek dia niku kita anggap salah, mungkin semua omongannya disalahno kabeh. Lak male salah nggih. Ono omongane sing bener kita salahkan. Jadi kita menganggap sesuatu yang benar pada akhirnya kan sesuatu yang salah. Ngoten. Nah, lek sampean diuruki buya kula kan kengen istilah biasanya ngomong insaf iku ya tengah-tengah. Lek bener ya ngomong bener meskipun sing ngomong ya tiang welek. Ngoten. Selama omongane bener. Kita akoni omongane bener, perbuatane sing elek. Ngoten. Kita mboten nyalahno kebenaran, intine kan ngoten. Tapi wong niki pribadi orang tersebut niku nakis ya, pribadinya ya. Wa idza ra'aital muta'allima tufidul aqwal wa la tu'addibul af'al nggih, fa'lam annahu anit tahsil nakisun nggih. Lek wau guru ya, alim nggih. Wa idza ra'aital muta'allim, kalau kalian niki melihat murid nggih, orang yang belajar. Omongan niki memberi dia faedah, tapi perbuatan niku la tu'addibu, tidak membuat dia niki beradab. Ngoten. Falam anau anit tahsil nakisun. Maka ketahuilah dia niku menghasilkan ilmu niku nakisun. Dia niki kembali. Kembali tidak bisa memanfaatkan ilmunya yang dia peroleh. Maksudnya diomongin niku iya hasil ngoten. Diomongi masuk nang dirinya, tapi dia tidak bisa melakukan hal tersebut. Ngoten. Atau dalam arti dia niki tidak mau mengambil pelajaran, tidak mau melihat perbuatan gurune, misal ya. Terus musonef niku la napa? La tu'adibul af'al nggih. Omongane gurune masuk, tapi perbuatane guru mboten ditingali. Mboten diambil faedah. Nggih. Nah, kan jarang-jarang orang niku ndelok kelakuan gurue, jarang-jarang nggih. Kadang-kadang sing disorot temenan niku mek ucapane tok. Nggih. Sampeyan lek ningali tiyang nyoba nggih. Tiyang napa lek dia niku nggih tapi aja nggih dadi ngomongi wong ya. Mek contoh misalkan ya. Nah, lek tiange memang bener-bener nglakoni ilmune nggih, wonten tiyang niku bener-bener nglakoni ilmune, pasti dia niki berusaha nggih. Contoh misalkan nggih, mlebu masjid kaki kanan, keluar masjid kaki kiri. Nggih. Gawe sandal kaki kanan, lek nyoplok sandal kaki kiri. Niku ya jarang sampean delok mungkin ya. Sing sampean syuting paling nggih pas salaman ambek sampean ngono kok ya, mungkin guys status ya. Tapi perbuatane kadang-kadang yang jarang di syuting, perbuatan sing kecil-kecil ngonten niku lho ya. Nah, sing kira-kira ambek wong ya gak di delok. Lho, perbuatan ngoten niku bisa kalau kita niku memang napa punya guru tiange niku genah, ngoten lho nggih. Kita nggih akan delok perbuatannya juga. Ketika perbuatannya sama dengan ilmu yang dia sampaikan pada kita, ya berarti oleh ditiru. Ngoten. Dan kita juga meniru perbuatane. Tapi semisal perbuatan beliau-beliau niku berbeda dengan ilmu yang beliau sampaikan, ya berarti tunda jangan niru dhisik. Kuduwe takon. Gak oleh sampean benerno dhisik.
Dan ketika kita niku ngomong gak bener no, nggih, semisal ya kita bukan kurang ajar nang guru niku, ngoten lho nggih. Karena gurue wis ngajarno nang kita, nggih. Contoh misalkan nggih, terawih cepet, nggih. Niki kan kenyataan nggih. Terawih sing cepet niku lak turun temurun. Berawal dari kula karo dhewe tapi kiai ini kula karo dhewe. Tapi kan tekan dhuwur ket biyen ajarine. Mulai kiai utamae terus turun ke anake, Mbok saniki generasi kepiro nggih. Tapi kan sing biyen cepet, terus sing nisore gak cepet. Sing nisore melok cepet. Tapi gak gelem takon, ngoten lho nggih. Bapakku cepet iki mazhab apa misalkan? Apa bener dalam mazhab niku oleh kaya ngono? Apa ana salat niku mek al-dhalin amin Allah amin assalamualaikum gak ono tahiyate ya? Apa bener ngoten? Apa niku nyampur-nyampur? Nah, semisal gak bener, nggih gak oleh diikuti masalah khusus niku. Ngoten. Sing liyane monggo diikuti. Wis pokok niku nggih, lek kita dadi murid nggih, sampean usahano nyoba sampean mados napa? Sampean napa ngaji nang sinten Ustaz Hasan misalkan nggih. Sampean delok lek tiyange beliau niku keluar teko masjid, mlebu masjid. Insyaallah ya. Mlebu masjid ya tangan apa? Kok tangan. Sikil kaki kanan dulu. Terus sampean delok mulute, napa ngene dilut apa ora? Ya. Semisal mek dilut tok berarti kan donga, ngoten lho ya. Nah, gak langsung ngomong ambek konco ya. Atau semisal terpaksa ngomong ambek takmire, soalnya mesti dipapak ndek ngarep masjid, semisal ya. Ya paling ngomong dilut gen donga malih. Semisal lho ya. Iki lek contoh teng masjid, nggih. Contoh lintuhe nggih sampean golek ki ambek. Ngoten. Pokoknya wonten muallim napa muta'alim nggih pelajar bisa mengambil faedah teko ucapan syekhe tapi dia tidak bisa mengambil faedah dari perbuatan syekhe ngoten tirose niku naqisun nggih. Kurang nggih padha ae nggih kurang sempurna juga. Wa idza ra'aita thalib ngoten yantafi bi aqwali syaikhihi wala yantafi bi af'ali fa'ndur fa ilam tara fi af'ali syekh ma yatahsul bil faidah falaisa bi syai' wa idza ra'aita af'alau tufidu walakin la yuhsinu talib an yastafida fala yu'tadu bihi. Niki nggih mirip nggih. Kalau kita niku melihat at-talib nggih pelajar nggih orang yang belajar, dia niki bisa mengambil faedah dari syekh ngoten. Tapi tidak bisa memanfaatkan perbuatan syekhnya tadi. Maka lihat-lihat dulu ngoten. Kalau perbuatan syekh niku berfaedah, ngoten. Terus dia nggak ngambil manfaat, ya gak apa-apa. Tapi lek perbuatane syekh niki berfaedah, tapi kok gak diambil manfaate, ngoten. Maka murid niki layuk tadubihi tirosi. Ojo nganggep dia niku murid temenan kasarane. Kalau dia tidak bisa mengambil faedah yang baik dari gurunya. Nggih faedah niku akeh ngoten lho nggih. Bukan cuma sing jare kula wau ya. Nggih sampean longgo kali seseorang terus dia niki ngelakukan sesuatu kan nggih kemungkinan nggih berdasarkan ilmune kemungkinan nggih. Tapi nggih jenenge menungso tidak lepas dari syahwat ambek nafsu. Ngoten nggih. Menungso ae nggih gak ono sing sempurna ya. Jadi meskipun kita niki punya guru nggih tetep kita akoni kan guru kita menungso mboten maksum nggih. Pas kumpul ambek sampean kadang-kadang mungkin guyone rada kenemenen, mungkin ae lho ya, mungkin. Nggih jenenge menungso. Ngoten. Selama mboten salah ya menungso, ngoten lho nggih. Tapi gak bisa kita ambil faedah. Ngoten. Gak apa-apa kaya ngoten nggih. Tapi semisal dia niki bisa memberi faedah tapi kita tidak ngambil faedah lho. Niku lek dadi murid kasarane kurang napa ya? Kurang top ngoten lah ya. Jadi nggih kita ngambil faedah ndugi perbuatannya juga. Ya sinten mawon guru sampean ngoten lho ya. Nggih wau murid napa? Guru kencing berlari berdiri, murid kencing berlari.
Lek gurue maca buku, muridé ya mungkin maca buku. Nggih. Lek gurune niku misoan, muridé ya mungkin misoan ndek mburine. Nah, lek gurune nunjukno rokokan ndek ngarep muridé ya mungkin muridé sak kelas rokokan kabeh, mungkin. Nah, tapi lek gurune ngomong apik, nggih mungkin, ngoten lho ya. Muridé ya ngomong apik. Sik mungkin juga, ngoten lho nggih. Sik mungkin kabeh niku kan mungkin, ndak ada yang pasti sian. Sing pasti niku mati ya. Nah, lek sing ngoten-ngoten lek sik mungkin nah. Nabi Musa sama delok kumpul ambek Firaun ya tetep dadi wong apik. Meskipun lek cara menungso nggih. Kumpul kali wong elek, kemungkinan iso dadi wong elek, kemungkinan iso dadi wong apik. Nggih, kan sik mungkin. Ngoten lho. Tapi balik malih niki wau nggih, bukan untuk kita memvonis seseorang, nggih. Lek sampean gadah guru sinten mawon nggih sampean akoni dia niki menungso. Dadi keluar kata atau perbuatan yang mungkin kurang anu mek siji loro niku ojo sampai ngelekno kuwabe perbuatane. Ngoten. Kuwabe lho ya. Contoh nggih, sing-singen sapa niku? Sing akeh dihujat wong tiyangipun meninggal sapa? Tengku Zulkarnain ya. Nah, tahu kan sampean nggih. Beliau niku napa salah nasrif. Ya, salah nasrif. Niku kadek ngomongi cepet lek sampean delok kan ngomongi cepet nggih. Biyen napa kafaro yakfuru takfiran napa kafaro yukafiru kufron ngono ya lek gak salah ya. Kafaro yukafiru kufron lek gak salah. Niku lek cara bahasa Arab kan asline takfiron. Ya. Lek cara anu kan keprojot wong jenenge wong ngomong cepet nggih. Di media bisa nggih. Tapi aman tinggal ya, sing menghujat sak ndi. Sing menghujat niku ya wong duwe ilmu pisan padahal. Padahal biasanya pidatoe ceramai wong sing koyo ngoten, jangan mudah menghasut apa jangan mudah mencaci maki sesama muslim. Dalil sing biasanya dianu sibabul muslim fusukun wa qitalu kufrun nggih, semisal ya. Dan lain sebagainya. Tapi koyo ngoten, kok moro langsung dihujat. Lha wau lho jenenge menungso, saged ae dia keprocot, saged ae salah. Kadang-kadang salah sengaja, kadang-kadang nggih Kak, sengaja. Selama lho nggih balik, selama tidak keluar dari syariat, nggih, nggih dimaklumi, ngoten ya. Selama ndak keluar dari syariat. Lek mun keluar ya niku sing perkataan elek aja digawe. Terusane napa niku? Wis mari ya. Fala yu'tatu bihi. Ya lek zaman sakmangke koyok salaman ambek wong wedok. Ngoten niku nggih aja niru-niru ya. Gak apa-apa iku salaman ambek wong wedok nggih. Aku murite yo gak apa-apa pisan. Suwe-suwe ben murid-murite gak salaman tok. Ya, saged ae sing lebih dari salaman. Nah, kate husnudzon wonge gak duwe syahwat yo angel juga. Lah kate napa ngothek wong wedok sinten ae aman golek ulama sinten ae. Lek ngothek wong wedok syahwat niku ya tetep ae gak oleh ngono lho. Sing disalami wong wedok nom-nom nggih. Ngene gak kasar, kudu pekerja dapur pisan ya. Lah nggih halus-halus ah. Nggih. Ya sampean sing wis duwe bojo niku, sampean salaman ambek bojoe nyekel bojoe. Mas yo wis pirang tahun lak sik ana rasane kan nggih. Niki wong anyar liya sik nom lebih nom pisan. Ngoten lho ya. Mosok gak ana rasane, ngoten lho. Nggih lek kutikan ya. Kutikan ngoten tok nggih atau pas ngelung-ngelungan anu kan nggih gak mungkin gak ngrasakno nggih. Tapi lek ambek ndelok wajahe oh mulus anue. Ana rasae ta sian. Ojo ditiru lek sampean gada panutan gada anu tiange salaman salaman ya ojo ditiru ngoten wis gak oleh ngoten lah salaman haram nggih
ambek wong wedok. Sinten ae sing ngomong ya. Eh tidak dibenarkan intine ngoten. Waqala nggih, kula lanjut nggih. Waqala beliau juga mengatakan man ahabba an yusofa bima laisa indahu minal khair wa karya an yudhkara bima fi minasyarr fa'lam annahu mura'in. Ketahuilah nggih, orang yang napa? Cinta, nggih. Orang yang cinta, orang yang suka kalau dirinya niku dipuji kebaikan, tapi kebaikan niki bukan hasil karyanya, bukan dia miliki, atau kebaikan ini tidak ada pada dirinya. Nah, tapi dia niku tidak suka kalau disebutkan kejelekan yang dia miliki, maka nggih fa innahu murain, maka amal perbuatannya niku adalah riya. Apa yang dia lakukan niku riya. Nah, semisal kita niku di waduh walime sama niki ya, padahal yo gak alim tapi seweneng ngoten lho nggih. Lek dipuji alim seweneng nih teman. Nah, tapi ketika di wara eleke nggih. Winginane kula ketemu wong mirip sampean nang karaokean sih koyoke ngono. Nah, ambek wong wedok liya, mosok sih anu terus macem-maceman wae ya gak seweneng misalkan. Semisal ngoten lho nggih. Padahal iki kejelekan, jelas kejelekan kan ngoten. Nah, orang koyo ngoten berarti muroin intine nggih. Karena orang sing ikhlas niku nggih wonge gak seneng disifati kebaikan yang memang bukan hasil dirinya. Napa? Nggih kaya tiang bangun bangunan ngoten ae lah ya. Ini hasil karya saya. Padahal sing duwe karya niku ya anak buahe. Sing duwe ide nggih anak buahe. Sing ngarsiteki ya anak buahe. Sing bangun nggih tukange ya. Dia niku mek tanda tangan gak ero biyen tanda tangan opo ya pokok disetorno nggih ambek wonge tanda tangan moro dadi niki wis dadi anue nggih terus akeh sing muji ini hasil anuan saya padahal ya kudu ngoten lho nggih hasil kerja saya padahal kerjae anak buahe nah, tapi seneng dikono nggih tapi ketika disebut kejelekan nih penjara penjara ya iki kudu anu dihancurno dan lain sebagainya. Lah kaya ngoten lak riya ya. Lek tiyang ikhlas lah gak ngono, ngoten lho nggih. Lek sampean niku ikhlas nggih, sampean diwara sesuatu yang apik, jarine teh sampean yo gak kira nggih. Oh, matur suwun nggih diparingi, kula pun diparingi. Tapi sampean niku mek wakile tok. Oh, niki sanes gadan kula, niki teko si fulan nika. Nggih. Tapi lek sampean niki kepingin pamer, yo diakui milik dirinya. Sampai sampean kei stempel ya meskipun teko sekolah sampean kei stiker sampean kan ya kan ono abian nggih ono stiker ya teko negara tapi ono jenenge wonge ya nah, ono winginane ono warna biru ya bungkusnya warna biru koyo ngoten niku lho ya riya berarti wis pokok ikhlas niku ngoten bahkan lek tiang ikhlas niku kan yo gak seneng kebaikan disematkan pada dirinya kadang-kadang gak gelem dia niki disebutkan aku yang menghasilkan tapi nggih angel ngoten niku nggih umumnya kita niku nggak ada nafsu kepingin dikenal orang akan kebaikane nggih gak apa-apa sing penting pun sombong ngoten lho ya sampean gak iso enggak ya kudu wara iki sedekah ya dari saya nggih sing penting ndak sombong ngoten soalnya tirose al ikhlas niku an yu'afiyakallahu minhum tirose Imam Fudail bin Iyad ya ikhlas niku Allah yang memberikan kita kesembuhan ya gak sombong ya gak riya ngoten dadi nggih lakonono mawon ngoten lho nggih lek sampean gadah kondisi apapun nggih sampean lakoni nggih kayak tiyang maca Quran ngeten lho nggih gak peduli sapa sing anu nggih wis tetep ae diwaca meskipun suarane nggih maksud sampean kate ngomong wonge riya ya sing riya ya kene-kene niki paling gak gelem teko pisan nggih lek dibayar gelem nggih
Lek gak dibayar kan ya gak mungkin. Nanti insyaallah lek tiang maca Quran ngeten lah insyaallah lo ya. Meskipun suarane anu ya dan lain sebagainya, tapi insyaallah lah tiangnya ikhlas maca Quran. Lek kita alhamdulillah sakniki insyaallah ya ikhlas ngaji nggih. Saking ikhlasnya sampai ngantuk-ngantuk turu-turu. Kayak Jumatan ngrungokno khutbah ngoten lah ikhlas sampai akeh barokah. Nggih, muga-muga selalu ditolong kali Allah untuk tetap dadi wong apik. Nggih, muga-muga tambah apik, eleke diilangi kali Allah, nggih, gak iso langsung ilang nggih sedidik-sedidik nggih, sehingga kita dados hamba ya Allah sing sae nggih dapat saged kempal kali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih, pantes juga ngoten lho nggih, kumpul kali Nabi Muhammad teng akhirat, teng surga ya. Manfaat barokah ala dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma inna nas'aluka lana wa liwalidina wa ikhwanina wa akhwatina wa azwajina wa auladina wa dzurriyyatina masyayikhina dan mudina ashabina minan ni'mah tamamaha wa minal ismah dawamaha wa minar rahmah syumulah wa minal afiyah husulah wa minal aisyah ghadah wa minal umri asada wa minal insana dama wa minal inama wa minal fadli adabah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladziina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Allahu akbar, Allahu akbar.